isih ana sisa Singosari sing kok pandegani. Anjen kabeh wis dadi sumpah rahasiaku. Sisa-sisane laskar Singosari tak kumpul lagi supaya bedah ana ing Kediri. Aku kepengin jaluk baline Gayatri saka tali jewatan. Ngimpimu aja wanci siap. Kowe ngimpi sajroning ngelak yen pengen njaluk baline Gayatri. Kawaton sira Kebo Mundaran. Kebo Mundaran angan dar angen dukur sumbarmu. Kelaku nak gedeng sela musik maju apa jenengan upami panjenengan badhe paring pidana dhateng putra pun badhe Solo badhe kula tampi lawe sagala-galake tak saka Cigedhik ora bakal kolu lan tegel badhok marang Pedhiting Dewi tak regani kuwanenmu tak akoni kekendelanmu nanging yen kowe wani tanpa wetuk ibarat kaya kowe wong kendhat sing tanpa Ladung juga ing kathah Kanjeng Rama awet sedaya menika kasurung hardaning kanson kula mboten mentala lamun saben dinten kula kedah nyawang ka Raden Wijaya piyambakipun nandhang kebaking panlangsan namung kepingin wangsulipun garwanipun Gayatri saking tanganipun Paman Joikabang Lawit aku percaya pun mulabuh marang Wijaya ibarat kok rewangi topati nanging gunmu tumindak kleru tak pendak kowe nyabrang kali nungsang ining banyu nek kowe nungsang ining banyu kowe bakal keri lawe ojo nganggo dalan iki yen kowe nganggo dalan becak perang ing Kediri tan monggo kuliya mergo Jaya Katuwak
Lajeng anggi margi kados punika. Aku butuh ketemu marang Wijaya. Ngaten sinika dawuh. Badhe wis ana bisa dawuh. Gayatri. Nanging saiki kowe pisah karo Gayatri. Menika leres paman. Salebetipun manah kula mung tansah grantos kinampa. Yen kowe arep rebut Gayatri nganggo cara kaya ngene iki. Ibarat kaya kowe cebol gayuh pitak. Cecak untal klopo. Sengoro klakok. Yen kowe manut marang pun paman, kowe bakal tak paringi Rekadaya lan Karti sami. Nyuwun sewu. Lajeng margi ingkang kados pundi paman? Dadi kowe ora kelingan. Kowe kuwi duwe sedulur. Dadi bau tengene Jaya Katowang. Ora liya Rangga Janur. Oh, Kang Mas Rangga Janur cicih wonten sesambetanipun. Rangga Janur minangka sapu kawate Jaya Katowang. Yen kowe kepengin gandeng kanca karo Gayatri, kowe kudu gelem cedhak ing pesanggrahan Gunung Kipas. Paman Arya Raja. Wijaya, Punten dalem sewu paman. Kula kali Kang Mas Rangga Janur menika kados dene toya lan lenga. Salaminipun boten saged kempal. Kok malah saya kula badhe nyuwun sabiyan napa nggih putra? kuwi kapitayanmu. Dajih. Nek aku duwe kapitayan, padha kali gedhe. Ora bakal pedhot gone sambung tas. Ibarat tega larane nanging ora tega patine. Kowe ngrepok. Nyuwun marang Rangga Janur. Rebut Gayatri saka astane Prabu Jaya Katowang. Paman. Menawi menika margi kula saged mangsulaken kalih garwa kula kok tak budaya nyuwun sabiyan Kang Mas Rangga Janur. Yen pancen kowe wis saged, aja nganti suweh. Tinggal tumapak sukumu nuju ana ing Gunung Kipas. Kepareng nyuwun tambahi pangestu Sing paman. ati-ati. Nanging Saklebeting manah kados kula mboten negakaken dhateng Raden Wijaya. Menawi wonten keparingipun Kanjeng Rama, kula badhe jampangi dhateng lampahipun Wijaya. malah kowe. Nanging ibarat cedhak aduh ana. Yen aduh cedhak ana, aja nganti tega karo Wijaya. Bagus sekali. Pareng pangestu. Sing ati-ati. Yo Katowang. Yo Katowang. Kowe lagi jangkung marang dewa. Angin sisip kepirene nang pangindhamu, Kediri bakal